Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fit daraini amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin. Nah khususon li ruhi Rama Kyai Haji Muhammad Khatib Al-Masudi lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walam ta'lamu lan ora padha ngerti sapa sira kabeh khiyazati ing pilihan ingsun laha keduwe kenabian ilal ana tumeka maring saiki hatta zangamtum ngantek nyono sapa sira kabeh ani setuhune utawi ingsun iku mislukum padane sira kabeh. Wahia hale utawi kenabian iku mutahaqiqatun kasunyatan fi nafsiha ing dalem awak dhewene kenabian anul zimukum qabulanubuwati atta bingatilah. Anul zimu ana ta netepake nglazimake sapa ingsun kum ing sira kabeh utawa majibake sapa ingsun kum ing sira kabeh qabulanubuwati ing nampane kenabian ingsun ata bingati kang manut ilaha maring fadilah utawa maring keutamaan. Ki kowe ora paham tafsire anul zimukumu secara luas niku mengke salah siji jabarane kowe ora paham, ora ngerti marang pilihan ingsun. Pilihane Gusti Allah
nenggon babakan kenabian. Ingsun Allah milih sapa ta sapa sing calone tak dadekke nabi, kuwi kowe do rado. Tumeka marang sakniki do rado. Mula ngantek kowe iki ndhe penyono bahwa ingsun Allah ki kaya padane ira kabeh. Ati ming duwe semacam pola pikir, duwe semacam kebijakan, bahkan tok anggap duwe kemampuan ming padha karo kowe kabeh. Makane ngantek kowe ndengen kok dadi Gusti Allah milih nabi Nabi Nuh. Kok dadi mengkono? Upamane rada ditembungke nganggo tembung ngece sing milihke ngece Gusti Allah. Iki Gusti Allah ki ra kleru apa piye? Nek ngantek milih Nuh dadi nabi ki ora kleru apa piye? Mbok akon aku tak pilihke. Nah. Gampang aneh ngono iki. Milih kok Nuh. Iki zamane Nabi Nuh, nek zamane Kanjeng Nabi kok milih Muhammad. Nek padha-padha le bocah. Iki nek karo anakku rak yo adoh to Muhammad. Ngono iki lho. Nek padha-padha le bocah, Abu Jahal itu ngantek ngono kuwi lho. Nek padha-padha le bocah, karo anakku rak yo adoh to, gagah yo gagah anakku. Iki pinter ya pinter anakku ngantek ngono ya ketoke ndugalo bareng ndugal anakku ngono ya. Dadi ada kesan Allah itu disejajarke nenggon babakan kebijakan sudut pandang maupun penilaian kaya wong-wong kuwi. Yang Allah ki sing nyipta jeming dipadhake. Kamangka kenabian itu kasunyatan ana ing dalem blegere keutamaan. Lah keutamaan kuwi dhewe iki sing paham karo sing ngerti Gusti Allah ya nek karo wong ora dong. Wong ki biji wah nek kae duwe kelebihan ngono ki mungkin mentok pinter golek dit ngono apa piye. Iki anggere ana bocah pinter golek dit ngono telenak-telenak dadi dit terus engko langleng mlayu luar negeri mulih ngono nek wong umum bijine nek kae ndek kelebihan tenan. Istimewa kok nek pancen bocahe kae ngono karang sudut pandange wong ki ming kono kok ya ming sak arah wujude kadunyan. Blegere donya kok nek blegere donya sugih blegedut kae utama lebih ning nek ora sugih nek karo umum wae dianggap biasa. Kamangka keutamaan fadilah kuwi iki sing ngerti ning Gusti Allah kok ya. Ya sapa ngerti wong ki jan ora kanyono-nyono. Wong ki ora duwe pikiran piye-piye. Jebul sing mburi kuwi duwe fadilah. Ya sapa ngerti to wong mburi kuwi duwe fadilah. Wong ya ora ana wong ngerti. Ming sapa ngerti ngono lho. Engko nek ngantek ketrucut idune murup, ora medeni wong. Ora iso medeni wong kuwi. Ning nek kuwi udu fadilah nek kuwi ning upas jenenge. Wong fadilah keutamaan ki ora kudu kaya ngono kuwi kok ya. Pisan sing ngerti Allah, terus engko manfaate fadilah kuwi juga sing ngeterke sing nuntun Gusti Allah. Ya kerep to ngetiti ketiban fadilah sedhela terus ngetiti ilang ngono kuwi. Fadilahe terus ilang.
Kae jaman semono sik ponari kae. Lemuni ketiban daru apa kae? Ketiban daru. Hah? Dari. Wis tuwa jendari iki. Lah iya. Ngerti iki lho muni mbuh jalan ceritane ana murup saka dhuwur tiba. Terus dijikuk karo ponari. Bar kuwi lho muni nggo nambani apa-apa mari. Wah terus wus. Ketoke ana kok wong kene tau rono kae jaman semono. Ana sing rono kae yo en gitu. Njaluk mari jebul seprene mah gering ra mari-mari. Kae dela mak telepon. Terus wingi kae sing dela kae yo en. Nah, kuwi sing saka Kalimantan ya. Nah, kae ngantek tawa jenenge minyak Dayak. Kae yo ming sedela telepon. Sekarang yo wah iki duwe keutamaan, duwe kelebihan. Wah nek nggon kok ngono kuwi iki rahasia ilahi. Mula wong ki rasah ngaran-ngarani. Rasah ngaran-ngarani nek jenengan ngaran-ngarani iki mengkor diweleh-welehke karo Gusti Allah. Apa meneh nggon babakan tentang ibadah kok dadak ngaran-ngarani. Nek zamane Nabi Nuh ya dadak ngaran-ngarani kok Nuh sing dadi nabi. Zaman Kanjeng Nabi ya dadak ngaran-ngarani kok Muhammad sing dadi nabi. Wis senengane sok ngono kuwi lho dadak ngaran-ngarani. Apa yo kleru apa Gusti Allah iki? Wong yo ora kleru. Kari-kari iki yo ana sing ngomong kok gentone burhan sing ngaji lah ya. Mbok yo men ngono dadak. Senengane dadak ngaran-ngarani. Wong nyatane yo apik kok le ngaji. Senengane dadak. Gus Bur. Gus Bur kacang ijo. Arep ngarani sing kaya ngapa? Iku kan lho wong sing model ngono kuwi kok akeh seprene iki. Saka mulai ngaji yo dadak ngaran-ngarani. Kamangka nek ngarani ngaji iki kudune materine ora wonge. Materine tok arani niki anu sing do teka niku ki durung patika pener salate, durung patika mempeng salate. Mengke tulung terangke salat. Lah kuwi jenenge apik. Dadi sing diarani iki materine. Kaya dek kapan kae kula menyang ngaji ya diarani materine. Tulung nggih, Pak. Niki mengke diterangke napa wong wedok-wedok iki nek karo sing lanang do nyanyah-nyanyah. Oh nggih, aku ya ngono, ya kuwi apik kuwi. Ana sing ngomong ngono kuwi aku ya alah ngendike rasah tak omongke ndak do ngerti. Lemuni wong wedok-wedok riki niku nek karo sing lanang do nyanyah-nyunyah tulung niku mengke mang terangke dosane. Oh siap aku. Dadi nek ngarani iki materi aja wonge kok ya. Nek wonge niki mengke otomatis ming marai jenengan ra temandang.
Wis ora temandang tambah dosa karena ora seneng karo wonge, nyengiti wonge terus engko mempengaruhi wong liya kon melu sengit. Mempengaruhi wong liya kon melu ra menyang. Rasa menyang wae sing ngaji mingkur ngono kuwi kok terusan. Ane rak ya oleh undangan, rak ming undangan kowe kok. Lah aku ki ngerti ji nek wonge kae aku ngerti ji. Wes. Ketoke ngaji ya isih ngene ngono lho modele. Kerep do ngono. Ketoke ngaji isih ngene. Kamu kok nek nggone isih ngene iki kabeh ora mung sing ngaji. Kabeh sing ngomong kuwi kok. Misalkan ketoke ngaji isih ngrasani. Wes kuwi tok wae. Kaiki ketoke ngaji isih ngrasani. Juwajal saiki wes deloken. Ra ora ming sing ngaji kabeh. Sing rawuh iki ketok yo kabeh isih ngrasani. Ya kula bakal ngomong, alah sampean iki arep poso kae nyatane ya isih ngrasani kok wartak onekke ngono kuwi. Kok mongko iki kabeh mbok muni ora wae tetep kok. Nek nggon ngrasani lho ora ming iki barang. Nek nggon ngrasani ora ming wong wedok saiki. Saiki iki cangkem lanang ki padha. Wah, ember tak omongi. Iki ember padha wae. Malah luwih gedhe embere. Artine ngluwihi wong wedok. Tenan umum kae. Kaiki embermu maksud ember ki. Jal, misalkan jenengan dadak omong nyatane ngaji sih nek nggone isih ngrasani ora ming wong ngaji kabeh kuwi wis dadi sandangane wong urip. Wong ya ngerim karo ngelola lambe angel tenan. Nek ra ngandel nanti lambene jenengan manglaksban weh. Ketoke mah engko apa sing mang weru iki dadi PR. Tenan iso dadi PR sekali lakbane kebuka. Saiki ngene, terus ana wong nyatat meneh, kae iki wong ketoke ngaji we nyatane matane jelalatan. Iki ya ora jelalatan. Nek nggon jelalatan iku angger muni wiruh. Kuwi kabeh do jelalatan angger muni wiruh. Ming ora ketara kok ya. Kenapa ora ketara? Sebab ora saben wong gatekne. Misalkan ngeten iki sing dituthuk swara ki kula. Burwan kae matane jelalatan. Karena wonge kuwi sing digatekke kula. Gatekke kula mula terus ngerti nek kula jelalatan. Jajal saiki gatekno wong liya ra iya heeh. Saiki rasa gatekke kula, gatekke wong liya, gatekke mburi kuwi ketoke tuwa yo. Kuwi ketoke tuwa yo jelalatan lho kuwi asline iki. Padake. Wah, ngeri kuwi. Upamane wilangan ngono lho. Tetep isih mending kula wong kula iki esuk ngaten iki ya ming tangi. Nggih ta niki wae ming tangi nggonake naget anak. Terus men sahur, rampung sahur terus kula ya ming ngombe wedang, bar niku ya terus ngletak dili tadan subuh salat subuh, ngletak meneh. Iki terus ngaji niki dadi kula arep jelalatan apa wong ra ana sing iso tak jelalati. Ora ana sing iso tak jelalati. Bab kula ning omah. Lah nek sing niku rakyat mau wis jelalatan. Wong saka omah kono weruh ngendi-endi ayo. Meksa apik kula ketoke.
Gue nek misalkan gampangane kadi mbembeng iki ngulon tidak ya wis perlu dindi kita ya jelalatan. Iki terus sing kadi kowen mengulon iki ya wis padha wae kuwi ya do jelalatan. Sing lor iko apa meneh lor iko malang juwan mengalor dene ketok ya jelalatan. Ha isih aman aku ora ngerti apa-apa. Ming tekon nek ana wong ngomong ngono ki bape dheke sing digatekke utawa sing diwiruhi kula, mula biji kula. Nek weruh wong liya mestine biji wong liya. Rak mung ngono kuwi ta wong urip iki jane. Arep piye wis? Arep muni piye meneh? Enggon cacat ki wong kabeh do duwe. Dadi wagu sakjane nyacat wong ki wagu wong kabeh duwe iki. Nek nganggo bahasa ketoke ngaji sih mending sing ngaji mbangane ra ngaji. Ngaji kok jelalatan. Mending kuwi mbangane ra ngaji jelalatan. Karena nek nggo jelalatan kabeh. Ngaji kok ngrasani mending mbangane ra ngaji ngrasani. Cara muni piye saiki? Wis ngrasani ra ngaji, nyacat ra ngaji. Wis ra ana sing dienggo bandul timbangan. Dienggo bandul apa? Jenengan rada mending yahene wis ngaji. Ana lho sing bar madang mau sprene ra tangi. Ana tenan bar madang mau mbok subuh mbok ora malah. Ya mbok menawa subuh. Mbok menawa subuh ning ya ora tangi sprene kalau. Engko meksa ngonekke jenengan sing tangi sing ngaji. Karena nganggo bahasa nek kok isih ngono kae ngaji percuma, duwe paham sesat itu namanya. Pahamnya sesat, wong terus menyesatkan toh donge ngaji ki netepi wajib dadi ra ngaji rak tersesat. Karena duwe paham nek kok isih ngono kae percuma le muni ngono kuwi. Mbuh karepe iki piye aku ya ora dong karepe iki nek wis ngaji kudu kaya malaikat tak kira. Tak kira pengen kaya malaikat. Ya iso kaya malaikat Ngizrail. Itu ora patek paham urip. Wis rasah ngaran-ngarani. Karena kabeh niku wis dadi pilihane Gusti Allah. Kita tinggal menerima nganggo keimanan sing nek kuwi iki wis dadi pilihane Gusti Allah. Ya ndadak ngaran-ngarani. Ya apa tadi? Menang saya. Aman. Oh isih. Iki dadi ra oleh lho ten iki ngaran-ngarani ra oleh lho. Wong urip iki wis tinggal menerima kabeh wis dadi pilihane Allah. Nek cara sing umum ora masalah agama karo garis besar sugih kere iki ning donya mesti ana. Wis mesti pancen sandangane donya iki werna loro. Ora iso werna siji, ana sugih ana kere. Sing sugih ya wis pilihane Allah, sing kere ya wis pilihane Allah, ora usah ngaran-ngarani. Padahal nek wong iki jan rawangun-wangun kok ya sugih ra ilok-ilok. Nandi-nandi ra tau nggo dompet. Ning angger didut dhuwit ki menguntel-untelan. Aku yo omong cetok yo lah kae mengleyuran kok yo aku yo. Ngerone. Ora yo ana tenan wong sugih wae atusane wong ketane wong. Mengko untel-untelane sak ra tau nggo dompet. Ora tau nggo dompet. Kadang nek arep tuku ngono kok nggo kresek. Ya ora kuwatir nek ilang, ya ora kuwatir nek
kecopetan ora pokoke saking sugih. Mbuasan setil kae. Kula iya jane ora arep ngece ning wong ya ora kenal. Wingi iki ra arep marani sepatu ning Turi Sleman kono. Ya channel sepatu badminton second ning original lak ning kono. Ning Turi Sleman kono ngetigi ngwalor enten daerah Sleman riko ana pom ning nggon dalan mandeg nang pom kula ngisi bensin. Tak isi 35. Tak isi 35. Buang mburi kula klong-klong celoro dhuwur. Wong setil wae, jan setil dhuwur. Kok mburi kuwi? Wah, yakin kaya mburi dhuwur. Setil montore iki apa to ya iki? Yes. Niki pom kula ning sisih tengen kono gleleng ning sisih kiwa. Nah, bar ngisi kula ra ngisi nggone kono kuwi wong sithik kula le mandeg. Pinten? Sik 13.000. Lha mune kok apa? Dhuwur 13.000 kok piye? Kok yo angel. Seliter wae kurang 13.000 iki. Gek kamu kok pertama kok ora. Aneh ra pegawe niki kedep-kedep. Iki seliter wae kurang. Tetep 13.000 kok iso ya lho nembu. Nggih nek dipikir lho, mula nek karo bleger ki ra kena nggo panthokan kok ya. Boe aning anu nek kathokan kae nang nggon sak kandel arek ming dompete. Ha isine mbok kok ya. Nah, makane nek nggon ana rantene kae kok nggo gaul kok ya. Ceritane kok nggo gaul. Buka ngono ya suale milih hangil kae. Le milih hangil sebab ya isine 2.000, 5.000, 2.000, 5.000. Mula sugih kere iki wis ditentokke rasah meri. Rasah meri kok ya kadang wae bejo wae. Lah ngopo lah ya wis mung dilalae mung lulusan SMP. Nah, terus ngopo nek lulusan SMP? Wah, lah dilalae disenengi wong wedok, dipek wong wedok, gek wong wedok ki pegawe kejaksaan. Wah, wis penak tenan guys, bejane awak iki ya kae. Kayak aku ki sing sarjana mangkang ki. Kaya wong mengguk. Lah iki ya wis ketentuane Gusti Allah kok ya ora sah meri kok ya. Wong ya sarjana kae ora menjamin rezeki akeh. Sarjana ku ora menjamin rezekine akeh ora kok. Ya wong desa kae mah SD we ra lulus. Jan SD we ra lulus. Ning sapine selikur. Sapine selikur. Wes buar kuwi adol loro. Tuku telu. Bar adol loro mah tuku telu. Dewe ora top adol loro tuku telu isih diturahan karena tukune kuru-kuru kae. Nah, duwe program kaya ternyata pinter kok ya aku iki pokoke nek tuku sing kuru arep tak lemokke engko nek wis lemu sangger awake kitel-kitel kaya kanca ngaji kae wah tak dol. Bisa tak dol. Ukurane semono kae. Tak dol wis mesti bathi. Angger kitel-kitel kan. Kuwi dilalae wong sugih ki ora kurang merga pikirane brentek karo Allah dikeki dalan gampang. Iki wong sugih kuwi wong penak ki ya ora kurang merga. Pikirane santai semeleh alah lugu kae ning dalane kepenak, dalane mulya ora kaya-kaya.
Jan ora kaya-kaya seming nek nggon pinter ya ora, ning nggon wangun ya ora. Ning kok dilala iki kepenak uripe. Kepenak uripe. Mengkur awale niku jajal glidik laden tukang. Jajal glidik laden tukang, cuman ya karang ming wong lugu to. Laden tukang iki ya ming netepi jamak lumrahe ming rada sregep. Iki bocah iki ming rada sregep. Engko rampungan sore kae ya ngresik-ngresiki wae bar pacul. Apa-apa diresiki wae ngantek kancane do mulih, tukange mulih kuwi isih nata-nata resik-resik. Apa-apa diresiki. Oh. Ora kok go mulih. Iki wong sregep sih kok. Ana reget titik ngono sore kae saponi gawean ngono kuwi ngantek sing di omah kok nglirak-nglirik kok cah iki kancane do mulih mah ngresiki sregepe pol. Suwe-suwe tertarik. Iki upamane sampean iki rampung kene ngono mbut gawe apa? Ah nggih nganggur mengke golek gawean melih. Mbut gawe nek dijak Pak tukang kae nek ora ya nganggur. Sesuk nek wis rampung melu mbut gawe aku apa piye? Mbut gawe napa? Ayo seraketan mbuh resik-resik apa ning kantorku kono. Endi lele dijak ngono iki karo sing duwe omah iki. Nggih nderek sesuk. Esuk nek rampung, nggih. Rampung tenan dijak. Dene ya sesuk tak jak nggih dijak nang kantore. Ki mbut gawemu nek gelem ngene iki nderek mawon. Emang wong lugu kok. Akhirnya sregep nyenengke kae. Nyenengke kae kowe iki lulusan apa? SMA ra lulus lho. Lah kok ora lulus? Lah nggih sekarang wis wegah mikir. Wegah mikir mbok anu njajal paket. Engko gek tak dadekke, tak daftarke iso dadi pegawe. Lah kula ora dong lakune kok. Ya wis engko tak jalurke lewat kene wae kok. Lewat kene engko le garap nang omah pelajarane tak kei terus garap ngomah sok melu ujian ngono kuwi kan. Ngerti iki lulus SMA terus iso diangkat dadi pegawe dalane iki penak. Wis seragam kuning-kuning kopi susu kae. Kopi susu wis wangun kae. Sian setil nggo sepatu ireng. Jan wangun tenan kae. Wis dadi pegawe gak sing sarjana. Glundang-glundung. Petuk sing kuwi iki lho kok saiki kowe nggo seragam kok ngono. Mbut gawe nang ndi? Anu nang dinas wonten. Dinas apa? Nang dinas ya. Ayo juraganku kok sing nggawa aku juraganku lho muni ayo nang dinas apa? Anu dinas pariwisata. Yes. Dinas pariwisata wis ngono kae wis pokoke lah to mbut gawe nek jatahku iki serambutan. Angger teko nang kono wis engko kebak gawean. Didhawuhi ngene ya, dawuhi ngene ya ngono wae. Kok angger sore rampung mulih esuk ana dawuh ya ngono. Ha ngono kuwi wis bayaran. Ora mikir, mbok gawe jera mikir. Mbok gawe ora mikir lah terus piye suwaton teko. Ini anggere esuk teko wis. Sing pegawe kantor ki ndhawuhi, "Tulung iki difotokopi rono." Ya. Tulung iki engko diterke nang kantor kono. Ya ngono kuwi. Iki ngeterke bose nganggo mobil iki ya. Iso nyobar kok. Alhamdulillah ya iso lah wong diajari juragane kok. Ah mbok tuku mobil wis ana omah kuwi lho.
Sing sarjana kaya mengguk iki. Kangkir. Wah tenan. Allah niku nek milih ora kaya-kaya. Tenan Allah iki nek milih ora kaya-kaya. Iki dilalae sing rada wagu malah sukses. Iki sing rada wagu wong terus anu kok ya dibek juragan anu kok. Juragan anu. Juragan karet Sumatera. Dadi ketoke wagu malah nyonyes kaya ning wong iki wonge lembah mana. Anda pasar ora seneng ngetok-ngetokke. Mula tetep seprene kaya wong kene. Menung asline juragan karet kuwi. Tenan yo karet gelang karet. Sak karep. Artine napa? Urip ki sing milihke Allah, kita rasah ngarani, rasah protes. Apa meneh nek nggon gang ibadah kok dadak ngarani, itu kelakuane kaya kaum Nabi Nuh, kaya wong Quraisy, arep salat wis ana imame dadak ngaran-ngarani. Wah, aku ra sida jamaah. Lah ngopo? Lah imame kae. Wis ngono ki marai rusak, ora usah ngono-ngono kuwi. Wis ayo ngibadah kanthi ikhlas, kabeh wis dituntun karo Gusti Allah. Cetha ta niki sik terus ke sesuk. Muga-muga do diparingi ati sing segara, ngelmu sing manfaat, rezeki sing manfaat faedah gangsar lan saged do istiqomah ling ngaji ling ibadah. Bejo slamet donya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.